Bapak, habis ini nggih. Rondo kepling habis ini nggih. Ayo dong ya Pak. Puter. Iya, iya. Iya, iya. Mamuji. Ayo Mamuji monggo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Matur suwun Mamuji. apa sliramu ra rasa aku kudu sambat karo sapa Suwun Gusti Asoka pananggonmu Bali bisa kumpul kaya do ing undi maju genti maju tahun nono windanan Ayo Mamuji. enteni ing pojok ing rasa dalang nangka kekasane makaton kon sliramu wae Ojo lali pamane janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti Bapak. Ayo dua putri Ayo Mamuji. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra iso aku kudu sambat karo sapa Aku malu. maju ojo lali pawene
sembah nuwun. Aki dah pastinya wong tugas wis kangen ketemu sliramu. Ning tansah nunggu Balio cak ayu kumpul karo aku. Dua putri Mas Audio Ceraput. elinga marang janjimu wong ayu nyidrani Saiki jor lali terus rusae awakku iki amarga mikir wong sing tak tresnani Cukup ning tadi bebel nalika biyen kowe isih nyanding mrono mrene isih tak gawa ora bisa latihan wong sedelo. Napa Pak? Pripun Pak? Sak penake dhewe. Nyuwun lagu napa Pak? Monggo. Oh nggih, ditenggo. Lebokne Mas. Aki Gendang banyo wong ayu wis kangen sliramu. kacuku ning pajak nunggu Balio wong ayu Kumpul karo aku. Lagune napa malih Pak?
nomor. Ayo yo. Yuk monggo keluarga besar Sragen. Keluarga besar Sragen monggo yo. Jroning uripku yen ora ana sliramu sayang tresnaku mring sliramu ora bisa ilang. Opo lali opo pancen wis ngerti sakan nanging aku mung tansah sedih teni ngenteni baline monggo Pak Dik ya manise Ayo ayo. iki wujud katresnanku. Apa malih Pak Dik? Lagune napa? Salam Salam kangen nggih monggo.